angel ngene iki lho. Iya mek kurang nih lho. Oh, yo ae lho. Untung ana setengah wis entuk pira iki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123,
selawe no arepe itu akeh engko duwite. Lah 2000 pindho gak 50 to, Bleng? Iya. 2000 pindho, rong anune 75 lho 2000 setengah. 2 jam wis entuk 2075 lah ya. Masuk. Iya. Ora penak lah aku lek ngarani. Yo engko dikek 2000 setengah ruang. Ora. Lha wong 2 jam rene entuk selawe ora wis 75. Ya 2000 setengah. Cetak kuwi wis ya. Nyapa? Urung arep ya, Mang? Wes diingi. Wah. Seperti nang ijek nang iki. Aku lek belum. Soro banyune iki lho. Banyune dia siat tak wangi nyewok ya ora iso. Ora enek anune. Ngendi pengen nek kanggungnya kowe ndi ki ngendi? Ngono ku lah. Sik ora ya? Cek akeh wi. Pokoknya barengan buritan kae. Sing Kalenan wi, kidule kan wi. Oh. Kita duri wi. Heeh. Akeh rumian. Karo video mak aku. Oke. Tarono suwun aku. Tarono sik aku. Oke. Golek kangkung. Wes. Nah, pripun, Bule? Nggih, tapi dereng kula nganu blas karo kober wingi. Iki wis kober ning bawah wis mari punan. Nggih, ampun mantun derek namping tok apa tak babati benjing buka. Lekas nandur kula. Keri dhewe tinggal mancing golek sangune bocah niku lho. Kon golek ning kangkung iki lho, mung enek apa ora. Nggih. Oh sing kidul niku. Coba mboten. Nggih. Alah kon golek. Loh, ini kana ada tanam pundi? Nggih. Oh, kalau kedok niku. Wah, keren lho. Wah. Nggih. Itu mereka nggih. Walah. Wah, ini Pak Nur malah rijik pisan.